Pegatan kelawau, para rawuh ingkang mulya, atur pasugatan. Tari kuda kepang kalian celeng gembel sampun purna. Kalajengaken malih madalipun tari bujang gandong kalian patih singa kumbang. Para rawuh ingkang mulya, sugeng pinarak, sugeng amirsani, nuwun. Ayo kanca, sowan-sowan ana kutha Ponorogo.
Jaya putra Laut Bosek, cik gadok tahu. Woi. Gadok tahu.
Hoi. Hop. Hop. Lah, hop, hop, hop. Lah, lah, lah. Ayo guys, dua teh lagi, Wijaya Putra. Wes tau, wong Wanajaya iki wong suke-suke tak apa. Disawer iku temenan. Ayo, mah hero SMS lagi. Yo crack. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sik. Oh, assalamualaikum. Kowe salto sik. Kok ujug-ujug assalamualaikum ngene kok. Joget sik kaya kancane to kok. Ngawur kok pangga ra iso ae. Kowe tuan rumah lho kaya ning kene. Ayo. Ayo. Ya tepuk tangan ya. Nah. Semua ngata ya. Bab. Di pirawi? Ya aku. Lho kowe salto ngono tok. Aku anyang-anyangan nih. Piye iki? Mosok ngono tok oleh langsungan. Lah aku ngene tok oleh, lah kowe lho piye? Iki lek mbolone neh wah tenan sansaya akeh iki. Ayo, Bah. Bah. Wis. Piye iki, Bis? Ya saltone. Aja kaya ngono. Dibaleni neh sing apik, Mas. Ndang ayo. Ngerti kan kamu kudu mati mung salto mabruk ngono tok lho. Lah aku awakku koyo ngene ora iso aku. Kok koyo ngene piye kok gak iso piye kudu iso iki. Ayo pukulan. Olah kalau buke ngetokno apa HP iki banok.
raine kok sikat. Carane ra ngono. Kowe wis gak iso wae. Wis ade ngumpul niki apa piye? Dumbulne. Adewe ngumpul niki kok dumbulne. Ora kuat aku lek. Kuat wis to. Adewe kae tau iso. Tak umbulne mar. Wis, aku timbane sesuk gak iso mancing. Wis ngene. Iki acara apa bis monggo bis? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acarane apa iki, Bang? Acarane rabi. Syukuran ya. Rabi ini siapa? Parhan. Jaluk stok kan ben kowe enak omong-omongan lho. Lah mikir jaluk kok heeh. Sebarahan. Iki mengacarane Parhan. Parhan. Iki tak kira kurene mengacarane Jamil. Masuk Jamil rabine. Ketoke ya ngono. Jamil iki rabine lho. Wow, ora. Oh nggih. Wong Mas Yoh kuwi lho. Ya. Kene kene. 5.000. Kena itu bensin. Kena itu pempes. Lah ya. Mara dhewe. Iki suwi-suwi motor bareng digorene. Lah kuwi lek kadung nyocot sing ngawer kok mara dhewe to malah. Biasane marani lah dhewe. Lah ya. Ki mengacarane syukuran, Bro. Syukurane sapa, Bik? Syukurane Farhan. Syukurane Farhan. Heeh. Rabi. Rabine. Manten anyar. Manten anyar. Manten anyar. Lah iki terus bocah endi? Bocahe iki kembarane. Hah? Oh iki lho matamu. Loh. Lah kok padha? Aku ora iso bedakne. Kok kowe aku ya padha. Lah ya, raine bagus aku marai. Kok mutah kowe iki. Dongakno ro, dongakno Farhani dongakno. Tak dongane to, Bik. Dongakno kowe lek masalah bab donga didongaken nomor 1. Nomor 1 ya. Nomor kowe. 1. Nomor 1 Bang. Lah iya. Tak dongakne, Bik. Dongakno. Ki piye pertamane? Yo kowe sing dongakne apa to? Aku sih, kowe Iya. sih. Aku siapa kowe sih? Kowe sih. Aku sih. Heeh. Ya. Dongakno. Iki bis ki tak dongakne. Heeh. Iki aku wis ikhlas lahir batin aku dongakne. Heeh. Najane aku ndek iki gak teko. Wah, aja ngomong aku ya ora Kowe gak teko to? Ora. Tagih nih kan. Gak teko. Wis 50.000 tahun mlaku ora. Tapi kan aku yo barengan to. barengan karo sapa? Bojoku babaran. Gak iso. Ndak trah tenan nek. Oh gak. Barengan bojoku babaran. Wis iki aku pendongakne iki. Ya dengakno. Omong. Iya iya, Ya. gak. Ki aku dongakne Farhan ki wis. Iya ya dong. Panggah ngomong ae ya dongakno. Iya. Ki aku dongakne. Kan muga-muga awakmu wis ndang diwehi momongan. Pokok ndang digayat ngono ae. Amin. Wis muga-muga Mas Farhan diparingi sehat sekeluarga, panjang umur, seger waras, rezekine akeh. Amin. Masyarakat Wonojoyo tak dongakne panjang umur, seger waras, rezekine akeh, pokoke rezekine iki Amin. mili Amin. kaya banyu berantas sing gak iso sat ngene to. Heeh, kowe jeguro. Ya, tapi yo ning pantese ngono lho Bu. Iya ta. Ya kuwi lho kowe. Wis, lah bis upake ngelepi lah. Kowe kok saltone akeh wis malan bis ya Lho to. kowe wi ora apa-apa kok. Ya, mbak aku ora iso ngawur Dane kowe sing salto malah luwih akeh, Pak. Ya lah ya bunda sesuk ora iso mancing kuwi enek akhire. Wis to. Ayo, ditokne bis atrasine bis. Pukulan. Ayo Nap, Zainab.
Sarung Prabanyawati Singo Umbang Dutaning Prabu Singo Barong Gereng-gereng singa kumbang sunan nangis sambat nyawlasan lonyo marang Wijaya putra wis dadi kambanging
duda pun aku mau. Hai sekecil sedang mendalam kunci setan kepala udah berguna garam cinta dibakar dalam kaca. Walaupun tidak kena, yang penting bagi rata. Garam cinta dibakar dalam akal. Walaupun tidak kena, yang penting geleng. Sampai bawah. Bisa ya putra. Sampai bawah. Ya. Esek esek. Esek esek. Esek esek. Esek esek. Ayo. Bisa ya putra lagi. Ayo kayak mana di sini? Bisa ya putra. Ada Mbak Boda? Ada. Ada. Ayo. Ada Mbak Andi? Ada. Mbak Merah Merah. Ada Mbak Elda. Janda kembang. Janda kembang. Orang tahu Anggono mau jadi presiden. Di kesomo dono parlemen. Ajar ini kasus ngono, ajar ini kasus ini. Gadilah awan politik orang baru. Ada di ambisi reformis palsu. Ayo kerja. Najar-najar netramu anake ngerti batin. Andi kucing mati. LSM apa parete ora bahas apa-apa ente. Sing penting adu pindahe. Bisa ya putra.
esek-esek saka iya saka iya mas terus Mas Pendi ayo iya asal kamu akeh sing rumangsa aduh negara yang sing wis rimo dadi korban
Mayang korok korok Raka Wijaya Putra kalamun warone ramu batin iki anane tadarengku rasa tresno kang kandham sarwa mikir ati tapi kaya tanpi songo jati batin iki tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan rara tresno najan-najan yen kadulung nanging caket sadrone atiku nggonku nandang desa iki wis kinotrat saderwi lampahi ula sawasa ngendung jatanowa atiku sing kepilun saipun bunga rasaku lamun bisa jagat atliramu Wijaya Putra kalamun warone ramu batin iki anane tanjaranmu rasa tresno
kang kandham sarwa mikir ati tanti kaya tanti songo tati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan roro tresno najan-najan yen katulung nanging caket sadrone atiku nggonku nandang tresno iki wis kinotrat saderming lampahi ulo sawah sapa kendung datanowa atiku sing kepilu saibo bunga rasaku lamun iso jajagan hadiran Minggu esok atos mruput kestipis ning rasaku nekseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biar pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu jebul saiki ana wong liya rada sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh crita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung tanggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambyar minggu esok atos mruput kestipis ning resepsiku nyekseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku biar pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan aku rumangsa durung iso nyenengke nuntut urip enak ora kuat sanggane mlaku taunan dadi ra ana gunane jiwa sayang dadi ra penak atine ngerti-ngerti aku nampani undangan
Nangis jroning ati sing tak rasa jroning batin sing tak sanggo wis saya kadaluwarsa kowe sing tak tresno malah saya mentolo ninggali tatu jeru ning uripku. Aku wis lila yen kudune pedotan tresno banget mergo ati iki wis kepacut mati rasa wis lali ati nunggu tresno rasa pendi ikhlas wis lilakno atiku wis mati rasa nangis jroning ati sing tak rasa jroning batin lara sing tak sanggo wis saya kadaluwarsa kowe sing tak tresno malah saya mentolo ninggali tatu jeru ning uripku. Aku wis lila yen kudune pedotan tresno mergo ati iki wis kepacut mati rasa wis lali batin nunggu tresno rasa pendi
mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani lenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul ames wae ke apa salah awakku iki kowe nganti tega blenjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat bondo seje karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora ngira saikine citra wes samestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani blenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mangkene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul apes wae ke apa salah awakku iki kowe nganti tega blenjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat bondo seje karo uripmu aku nelongso mergo kebacut tresno ora kira saikine citra Griyen Mas Ketek. Jenengan badhe matur saniki napa mengke Mas Ketek? Saderenge mantuk panjenengan ndongane penganten kalih griyen. Kersane anggang cepet angsal momongan. Betul. Kersane keluargane sakinah mawaddah warahmah. Kersane warga Wonodaya sedaya khususnya dusun Jati Kelar sedaya pinaringan sehat walafiat.
rezekinipun lancar barokah. Lan ugi dipun lancaraken dari segala urusan nggih. Ngombe nih. Pun kata-kata separuh mawon. Ini kali didongane muga-muga yoga sedaya ingkang saking kenan, sedaya slamet wilujeng. Ngoten nggih, wayahku ngombe. Amin. Mas Ketek niku tuan rumahe Ibu Pandu monggo jenengan aturi pinarak mriki. Lah niku ingkang jarikan. Lah niku monggo. Bu dipun aturi pinarak wonten mriki Bu. Nggih digandeng mawon. Kriyen dipoto kriyen dipoto. Sliramu Monggo. nganti nekat tanpa ati jegur ing lokalisasi Waduh Kalisari. ketunku kepati-pati wis rumangsa nyalari Saking cuwene sampai lali. kepriye wae tak goleki Sampai dek ning ra ngerti ana ngendi alah kok nggih supe to Mas wonten Surabaya ndoli. tak parani ana godi Ana godi jarene wis pindah doli kompleks Surabaya ake-ake tak tututi tuti jare wis ning Kalisari wonten di minyak nggih. guyangan baben lan bayangan Mah pindahe tebih teng Nganjuk guyangan Mas. kabeh wis tak lajahi Mah dirempo tenan iki. ora kiri molayang mapanmu ana ngendi Mah ngantek lali mapan barang sampai lali. kabeh pancen luputku Nggih sami-sami bapake. ninggalake sliramu Sampun 3 wulan pun ninggalne pripun niki pamartose? nganti nekat tanpa ati jegur ing lokalisasi Masa Allah sampai jegur gedonku kepati-pati wis rumangsa nyalari kepriye wae tak goleki ning ra ngerti ana ngendi tak parani ana godi ake tak tututi dari wis ning Kalisari guyangan baben lan bayangan tutup Topih lokalisasi guyangan
Durung. wis tak lajahi. Sadurunge mantuk nyuwun sewu Mas Kethek. Ora dongane sedaya kiri kersane selamat sedaya. bolayang Nggih. mapanmu ana ngendi Hei! gak bali. Redang saka wetan bengak-bengok joget pirang-pirang. Ayo Ceng, mulai Ceng. Ayo Ceng. Ayo Ceng. Ayo Ceng. Terus iki aku sing nyambui sapa to Mas Kuwi Keceng? jenenge singa ruwet. Urung. Aku semari ya. Mari kondi. Lah kemeng mbok mutmu. Ora lali rampane. Apa? Mari aku. Urung. Wis. Mari Bapak. Sampun mari aku. Dereng. Jenengan kula tangketne tiang-tiang niki sing lenggah wonten mriki. Mari ngombe neh. Niki wanti kula nggih Mas, nggih. Jenengan seceni nggih. Heeh, dadi ninggal Ceng. Nika dipadosi Pak Marwan nika. Heeh. Pripun Mas, niki kula ombe nggih, kula unjuk nggih. Alhamdulillah. Loh, aku iki meng lali Mas nek iki Keceng kecenge lagu edan. pangkling. Oi, samoh Pripun? bae. Jenengan pun mantun napa dereng? Mantuk. Dereng. Niki wau ature tuan rumah saderenge jenengan mantuk, jenengan dongani griyin, kersane sedaya slamet, mantene yen ndang dikeki momongan iso dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Monggo. Piye? Piye deh? Sing pamundutane tuan rumahi Mas Kethek. Sampeyan mah kaya diomongi to nek mburi. Aku diomongi tapi lali. Katane lali. Tak warai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lah demit apa warai lah. Wah iya. Lah ngono kok lali. Kliru. Dan didongakne mantene muga-muga dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Ndang diparingi momongan. Muga-muga Bu Atin karo Pak Suprayitno sing gadah damel Tang momongan. kok paring ana ndang momongan. Sakbare nanggap Wijaya Putra. Ono keselamatan. Amin. Selamat masyarakate, selamat penontonnya, uga selamat jaranane. Amin. Saaturan malih Nggih. Aku kok melu sapa? melu Jamiludin. Iki mulai apa gak? Tenan? Mulai nyandi. Pak Wan aku mantuk. Pak Wan mantuk Pak Wan. Heeh, ayo mantuk bareng.